Ado-ado. Kowe gelo to ora? Ngomong sapa? Gelo to ora awakmu? Cintamu diduakan sama Mbak Naila lho. Lah ora apa-apa wis kawakan aku wis blenger karo cah iki ya. Ngono ya. Iya. Jirene Kok iki cita-citaku jane pengen tak golekne. iki Iya. sing model piye? Ya sing model iki kan sikile loro. Heeh. Minimal nek tak golekne ideal sing sikile 4. Mo. Sapi to. Sorumah. Lah sikile loro kan wis bendina to, Mas. Nek sing sikile 4 kan sampean kok nek tak ijolne mesti entuk loro. Heeh. Nek dijolo entuk loro ya. Iya. Mas Thomas. Ah, linggih sing tegak. Kancane ya dipikirno. Ayo kancane ning kene kabeh dikon mikir ning kene digandeng to. Ora usah ngatek kancamu bojomu lho rekenen. Digandeng, Mbak. Ya, Nah, digandeng. ngoten. Wale. Mbak nganten sing rogoh. Ketok sing lanang kok gremet tangane. Ngoten. Sing lanang tangane gremet ya. Wis kudu wae. Kudu ketok. Dimpet sik to, Mas, jene wong akeh iki lho. Dimpet. Jamu sik lho Mas. Mas, Ben ayo. roso. Biasane nganten anyar jamune napa to? Jamu tawon klanceng. Alah. Kurang mandi. Kurang Ya wis, mandi. aku duwe obat, Mas. Apa? Okedi. Kurang Oke, mandi. iki apa to? Dioles langsung gede. Ya ampun, gila sing cewek-cewek malah jadi penasaran lho, Mas. Ririn banget. Wow. Wow. Oke, Dioles langsung gede. Wow. Wow. Nek jamuku ya sorengat. Apa kuwi iso? Apa sorengan apa kuwi? Sore diombe bengi langsung Jengat. semangat. Langsung semangat. Oh, tak kok kira- ngadeg. Bengi langsung jengat ngono. Apane sing jengat? Lah sorengan iki. Sorengat ki sore diombe. Bengine jengat. Semangat. Ayo. Rusuh komor kok tak umbah nganggo sunlight lho ya. Sik. Aku mengi yo anu ngapunten. Heeh. Pengen ngombe ketelakan pengen ngombe. Heeh. Ya. Disuguhi karo pendarate. Heeh. Anu rupane kan ijo. Ijo. Lah iki sirup apa sunlight ya aku ngono. Ya mbok ombe apa ora? Heh? Tak ambil tak diracik. Aku tak sunlight aku Ya ngono. saiki late dawu kaya Mbak Kir ya. Apa kuwi? Oh, Mbak Kire. Kire. Mbak Kir. Lah kagak malah sithik wis ya Kowe luntung saiki kaya lincin-lincin kowe Mbak Ti kowe. Sapa ta? Tikus. Lah mendina tak ngiring kiti jagung. Lah iya. Iki sing ning koperasi sing lanang apa sing wedok? Sing wedok. Nah, iki. Sama semuanya ini pakai koperasi semua? Waduh. Ah iya. Wajahnya wajah perkreditan. Loh, wajahnya wajah perkreditan. Yang penting mas kawinnya tidak dikredit ya mas. Mas kawinnya berapa mas tadi? 921. Mertandakan apa ini? Tanggal lahirnya siapa? Mbak E. Mas manten si cuwilik ya. Dibayar kotang ya Mas ya? Kok kotang to? Kuwi langsung lho. Kontan. Oh, gak So. Oh lahirnya bareng. Wow. Lahirnya bareng mas. Luar biasa. Masalahnya bareng lah dalane kok sedeng to, Mas. Kowe iki goblok kok kandungan Lah iki. jane bareng. Maksudnya lahir iki lho dinane bareng ora kok sak dalan. Lho. Ora pancal-pancalan kok. Gak bareng brojol ngono. Ora, buang kepana udun kok piye kok ora bojo. Ora, maksud lahirnya bareng luar biasa bareng tenan, Mas. Beda. Oh, wow, beda tahun. Beda tahun ngono, Cemberuan. Mbak, Mbak. Aku temen Piye kenceng nek ketawa ta, tenanan. Beda tahun ngono kok so. Iya. Kacek setahun. Kacek setahun ya, Mas. Mas, ijab mang ndredeg kenapa, Mas? Kenapa wedi? Ya wis pacaran pirang tahun, Mas? Aku Oh, ora pacaran. ora pacaran. Aku roh. Kenapa? Kenale mesti Mas manten aku roh. Roy piye? Gadekno BPKB. Duh. Oh, enggak dene BBKB mergo Mbak iki pegawai koperasi langsung Koperasi kecantol. ning arep bagian anu Mas dipotong piro, Mas? Anu ning saiki. Memek utangan apa piye kata kok potongan barang? Kabeh nggonku wis kelebu utangan sing urung bojoku tok. Bojo Omi ra ngarah payu mbok lebokne. Wong mlebu lawang koperasi ki mbok sedeng mbok ora kok. Kuwi bojo kok tronton. Kok rumah tamu. Sing penting awak dhewe ndongakno mantene ya. Usianya berapa sekarang Mas manten? 24. Bekerja di mana? Bekerja di mana sekarang? Di rumah. Ya wis anu pokoknya golek nasabah ya Mas. Toh Mas tukang golek nasabah mbake sing nyateti. Sampean sing mideren njaba kaya sentun lho. Pala Wayahe aso. Setunan. Aku ora bayar Pak Tun. PP kelambi kok nang jero kaya garing.
Kereketan ngono yo. Anu ya Pak Don, ngenae. Iki kan bojoku ora ning omah. Aku ora iso bayar sampean nginep ae ning kene sewengi ngono piye? Aja Don, aja. Tapi lebokno rong asokan. Aja kon ngebon orang asokan ku sing lara. Iki nek penyakit GTL. Apa kuwi? Gatel. Gatel ya di SLP ta, Mas. Apa kuwi? Salep. Di KKR Apa? Apa kuwi? kukur. Nek dikukur ya SST to, Mas. Apa kuwi? Siset. Khususnya lah BBR Kak. Apa? Borok. BL-nya. Apa? Blenyek. MBB. Apa? Mambu. Kir Bakir gak pengen nyanyi Kir? Saya tahu aku penasaran karo kancaku Bakir iku. Sing ditakane siji ngene bakar barang. Iya anteng lho Kir. Kir. Kowe kemejaran kaya RT Kir. Rene toh. Rene toh. Kowe kae dhewe mlo kau utuh ireng to Kir. Saiki usum mangkane to nek pengen glowing iki aja nganu nganggo skincare, aja nganggo fresh care. Lah kudune. Nganggo fresh care iki Bakir. Lho, kuwi mlonyot ngono nganggo presker. Makane wajahnya saiki gokil. Dari Jatirogo? Gosong kileng-kileng. Lungguh sik. Oh, Rembang. Heeh. Sabar riyen nggih, Mbak nggih, teng mriki riyen ndak. Sik, aja mulai sik. Iki tamu kok malah mbok seneni iki piye ta? Iso geger pelam dhewe bar mangan, mulai. Nyanyi sakarem dhewe. Ning kene Rek. Kuwi jenenge SMP. Apa? Setelah makan pulang. Ora. Lungguh ning kono sik. Buane kono. Pasukan kan akeh to, Mbak. Kroyok. Keroyok Masa misih wong siji lawan. pengen tak tengi siji-siji. Lha kok kagene semen lah kowe rong mbok tengi kok kowe pengen tengi kono. Dalan nem buntu. Anu saiki wis gak, Mas. Ora nemokno wong gegedhen. Kok rumah samu. Ketutupan gajen. Sabar. Ah. Ya ini jam kerja Yamin iku jam piro? Lah ya ini jam piro? Jam istirahat iki. Alah kok dermumuk kaya maling kuyowan. Meneng ae sik. Lungguh kok. Mergawene apa kok ngangge jam? Padha ae Bang Plecet. Ora. Apa? Lah wong iki ampe ning Tegal kok mbok doi jam. Sik. Heeh. Kulo bojom direken kok segede kok iso geger karo Riri ning Riri urusanku. Aja ditutupi kembang ae to, Mas. Ra indah. Bocah Tengi loro koyo ngono lho yo. Sik anu Nus, bocah loro cilik-cilik wis dongos kabeh kendhemu dodok to. Iya kok sik, sabar. Nyanyi terus sik. Nanggep dhewe. Heeh. Ayo, yang Iki lho kecil. sing cilik-cilik wis Yang rengas kecil turun ke bawah. Terus nek sana Sini, sayang. bapakne. Listike sok drongos. Ayo sayang, nanti biar Nenek, cepat Dok, ganti Nenek, baju. Ayo nenek Nduk, Cahayu, tempe gembok ora Nek kono sini payu. tak mut niku. Ayo sini. Terus sik. Sini sayang. Wis senggruk yang situ. Ah. Ngene. Nderekaken Mbah Putri nggih. Heeh. Aku Mbak Putri to, Mas. Lah piye Nek ku ta? maca iki mah mulaikan subuh kok teko kene terima mbok celo Mbah Putri iki yo. Lah terus pantesin njaluk apa? Bebek. Wow. Potongan kok truwelu kok. Bebek lah seneng kali wek Kuwi bebek. bebek. Iki lho ngesakno bocah iki lho wis dongos kabeh kene wis itu. Wis paling ceremot kabeh iki lho. Nanti ngatoki. Takoki. Ya. Jenenge sapa? Salsa. Siapa, Mas? Sasa, kanggo masak itu penyedap iki. Kuwi micin, sasa. Heeh. Aku rencana iki kok nek bertanggapan kan bayarin larang. Ya. Ape tak sumbangno anak yatim. Ah, tenane. Alhamdulillah. Tak sumbangno anak yatim berupa sapi. Loh. Akeh men bayaran piro kok to Apa mbok nuntut tapi sumbangne Mbah sapi? kono sapi. Dalam bentuk sasetan. Apa to sapi kok sasetan? Royko kuwi. Oh, kere 500 saya empreh no. Emreh. Heeh. Emreh bahasa apa? Emreh. Salsa namanya. Dari mana dia? Salsa. Iya. Ih, malah balik neh. Dek Salsa dari mana? Omahmu lengmu lo leng di lengmu. Mendarat. Duh. Oh, dari Dek Salsa pendarat. dari mana mendarat? Oh, kok dhuwur mengisor ceblok. Omahmu lho, omahmu ndi lengmu lho. Lah ngono lho. Sing sapa ngomong? Omain tindak. Nongo. Lah. Kenongo. Ngono lho kok main mendarat. Nang kene bahasane ngeriwang Dek mendarat. Salsa, kelas berapa sayang? 1. Cita-citane pengen jadi apa? Dokter. Wah, Dokter. Ber. Dokter ya Mas ya? Pinter. Sijine sapa ki sing Yang satu siapa? gimana?
Sing banter. Gak sawedi aku wis ngombe. Oh, ayo nangis Aku neh. dine kaya ndek iki. Iya. Kowe nek ngono barang iso neh buta. Iki nangis neh. Ndak bocah ya iki neh tae. Gak. Nah. Anu teh kowe Aja kowe. nangis, aja nangis gak apa-apa. Katanya wajahku kok Salim sik karo menyeramkan. Om Salim sik, karo Om Salim. Karo Om Salim. Satu. Anu paranono Bu, mangane dadi pengapit mik ngono sih ya. Nangis. Iki wis ora mik kok mbok kon ngene. Gak apa-apa ya. Sapa jenenge emang Dak? Sasa. Sapa? Pika. Aja nangis gak apa-apa. Om gak nganu, paling mau bacok. Lah kowe omong anu ngono ya bocah wedi kok, Mas. Bagong lo celon Bagong. Ayo, Gong. Rene. Untune sontek loro lho, parake ning ndi to bocah. Ana cendilane Rene, ayo. Waduh lho. Piye to ki? Waduh, bocah ki kaya gedang mentek. Rene awar ceweke. Gimana bos? Sing siji kae ya para. Astagfirullahaladzim. Lah kok luwes gede? Apa? Tambah gede neh. Iya. Lah iki bocah lo Bagong lah kae malah ngungkuli lho. Ayo kene waduh kene atur ning kono kaya reca kayangan api. Kene iki dalane Gong. Wah, ayo lho kok tukulan bung labuh ngene. Mato. Iki mbiyen laire pas mudan rendeng. Iya kaya sapa lho. Piye to ki lho? Bagus lho. Jenengmu sapa iki? Musam. Adit lho. Lah iya. Kamu itu kalau dikasih orang tua boya jangan bantah. Itu namanya pelanggaran. Enggak kok bang. Mangane pirang kintal cak ya. Iki weteng Iki mangane ora sego kok. Lah apa? Apa? Anu ki lho. Kok tombor. Jenenge Adit omahe endi? Jakarta. Oh, Jakarta. Waduh, dia enggak nunung bahasa kita. Gak dunung. Enggak dunung dia. Pokoknya kalau kancanye guyu kamu guyu ya. Bahasa mbok campur-campur kono iki gak mudeng. Kamu enggak isi. Kamu enggak bisa bahasa Jawa. Enggak bisa. Jangan godek-godek dong. Godek-godeknya apa ta? Apa ya bahasa Geleng-geleng. Oh, iya. Jangan geleng-geleng. Oh berarti perbedaannya hanya A sama E. Sama A sama E. Semisal saya. Saya. Oh gua. Gue. Kalau terlonta-lonta. Terlontre. Gimana sih kamu? Aku gak tahu tuh bahas lontre ya, Mas. Pinter tenan lo cah Bahas iki ya. genggek. Rumah kamu. Lu kesini sama siapa lu? Sama mama papa. Mama papanya mana? Angkat tangan mama papanya Adit. Wah. Sini Bu. Bentar Bu. Mbok ana apa kok mboke barang mbok celok? Bapak mana Bapak? Bapak sini Pak. Biar masuk YouTube Pak. Sini Pak. Pak jarang-jarang sini Bu. Waduh, terap ibu gede. Nah, ibunya. Ya, Jakarta. Ini Jakarta. Bapak kesini sekalian Bapak. Oh ya, Ibu namanya siapa Ibu? Suti. Loh, Jakarta dene Suti Jakarta jenenge Suti. Piye to? Romelah apa sapa ngono pantes tawis. Iki dhek paling pendatang kok Jawa. Aslinya mana Bu? Wah. Kenong. Layak jenenge Suti. Gue pikir dari sana namanya Romeleh. Ini namanya Suti. Lah nek Suti dadi Jakarta apa? Suti. Ibu, ini anak yang nomor berapa? Nomor 3. Yang pertama? Jakarta yang kedua? Yang ketiga? Yang keempat. Rencana baru. Oh iya. Mangke proses. Ini Jakartanya mana Bu? Oh Depok, pernah ke Tanah Abang Bu? Enggak ketemu gue Bu. Ngapain tau rono? Ngapain? Gue kesana pernah gue. Mek apa? Di Tanah Lorek gue. Loh, Kok lorek to? Kan gue lewati bahasa apa? lewat. Iya lewat. Kan gue lewat itu polisi tidur. Itu kan Lorek. Lorek. Iya itu. Oh, kamu. Bu, suka lagu apa Bu? Alah kok katut to Bu. Bu, seneng lagu apa kowe? Ngono ae. Moksen Alatas. Wong Babar pisan. Pek, kowe jeling lagune Moksen Alatas. Sing piye Bu lagune Bu? Sing napa? Sing mereke napa, Bu? Wah, apa ae pokoke lagune Moksen. Aku lagune Moksen Alatas ya nek sing rapal, ora 14 lho. Lagune sing apa Bu? Oh, Roma Irama kalau. Hai manuk sial. Manusia. Kuwi nek sing nyanyi lanang. Sing nyanyi banci kok. Manuk sial. Hai manuk sial. Kenapa kok didinakne manuk sial? Ora kena tinggu. Piye nek terus e? Piye? Manuk sial. Tetet. Angkremi dokmu. Iya ta. Arep mantap. Bisa nyanyi kelas berapa ini? Kelas berapa, Bu?
Kelas 2. Cita-cita pengen dadi apa, Le? Tentara. Tentara sampe gedene ra kuat mlayu. Ya sampean apa jadi tentara lari-lari dhisik to, Lah iya, Mas. ojo nek pengen dadi tentara, badannya dikecilkan ya. Jangan lemu-lemu ntar ketimpul kamu. Ya Jakarta, kapan-kapan Bu, kapan-kapan kita dibawe dong ke dibawe ke Jakarta dong. Semuanya mau ini. Anu niki kan ngosek WC bau tok, Bu. Enggak, aku milih rosok kono kok. Sorry. Iya. Yang lagu dangdut sekarang Bu, bisa seneng apa? Mungkin mau nyanyi Bu. Musin Alatas lagunya sing piye to Bu? Siksa kubur gitu Bu. Ya ora kok sak ganti lagune Roma. Roma. Lagunya sing lho. Suti. Judi. Judi. Enek kene Suti kok sok. Roma sama. Enek Bu Suti kok. Suti. Sing iki ora ditakaki lho, Mas. Iya. Sing iki sapa jenenge, Le? Oh, Dek Ajang. Sing nindur paman ki lho. Jang. Lah iki Adam pakai M. oh, Adam pakai M. Loh, M berarti prei ya? Enggak, tak sumpah saiki ya. Dek Adam rumahnya mana? Bangilan. Bangilan. Ibu udah berapa hari di sini, Bu? Ibu udah berapa hari di sini? 5 hari, 4 hari, alhamdulillah. Enakan di Jakarta apa di kampung, Bu? Jujur. Sami mawon. Sing penting wong Jawa aja lali Jawane. Jawane. Tanggaku lagi nganu neng Jakarta 3 wulan mulih biaya. Piye? Lagi apa lo? Aku tak sorry no, lagi mbadok aku tak sorry. Wong Kejaman to, Mas. gue ini ngapain? Wong Jawa ngapain yo ngapain. Ayo, Iya. lagu apa le? Jakarta usum apa, Bu? Lagunya apa ya? Gak usum apa-apa. Usum corona. Wah, Usum Corona. Yang dari sini minta lagu apa? Yuk lagu apa, Le? Apa nyanyi nih? Usuk usum mulai. Karo. Tak cepok mborok. Aja nyanyi sih. Ya aja nyanyi sih. Aja mulai sih. Lagu ini sing rewanca. Sampun, Bu. Duh sampun, Bu. Bu gak sanggup Bu njuk lagu atik gak mbok sangoni. Lah ki Mama Dum nyelok wong Jakarta ki pe duwe akeh terus mbok celuk pe mbok jelik sangu ngono lho. Ora njaluk wong duwe wis digo buang tek kok sepatang. Suti. Kiku. Ya, lagune sing rancak. Mbak Leha maka? Manik, Big Mbak. Boss e. Klambine ijo kaya gedang. Gedang apa kok Gedang ijo? ulin Kuwi kuning. nek mateng mentah ya ngono. Gedang Ambon. Gedean to, delunting. Men. Sawa sing mbok celuk min lho. Men ngekok. Min. Mangga Mbak Leha. Kok umi kok juga kono. Lah ndi to? Mambu niku lho. Oh kene iki sing nggon sinyal kok. Kuwi nek sinyale wis ra tau kanggo. Terima kasih Kakak Minus. Kakak. Iya dah. Potongane kayak kompor. Terus apa kalau enggak Kakak? Ya paling enggak yo. Mana ya? Bu limbu. Lagu ini seru wancak apa ya, Mbak? Liwong. Anu pek ketoke ajane silekane piye pek kowe? Ketoke setile mbabal-mbabal iki anyar to. Wong di sini gue santap potrek e. Oh layak anyar. Layak kok mbabal-mbabal. Jelokno pisan. Jelek lah pisan. Timbang rong payu-payu. Lah iya, kowe iki lho rugi nek sunat penyanyi ayu-ayu kok randang rapi nggo apa. Sing mbok goleki malah bojone wong ae. Mangga lho Bu nek badhe pados mantu ganteng. Ya. Mantap. Mbak, kacamata tirawar ini Mbak Rini saya tak berikan betul dan betul ya. Ini selalu sebut priasi terus aku. Berarti kok mesti kangen ya. Komplit. Ya. Doprok. Nyambung jono meneman tak pakai aneh kowe. Iki main golek turan ampas ae. Ampas enak rambut. Masa nang kan kene rasane to, Jadi Mas. tempe bus ini. Tapi gula. Tempe bus kan empuk. Empuk. Mbak halo sini. Ayo melu rene. Piye? Ya ora apa-apa ta. Ya apa? Ya ora apa-apa diriasi kok. Gelem kok. Gak melok. Kok ngetek kayak model wis ditolak barang masuk. Gambare kok ben ruwame lho karo kowe nuwak iki. Iki lho. Nah,
ngawur juragane kok. Juragane kok. Geser sini, Mas. Geser sini, Mas. Tak lu jangan-jangan gitu. Lambene apik kaya LPG 3 kilo. Cilik ya. Kok tipis-tipis kabeh to? Ora iso. Geser sini semua. Bun kon ngomong bojone Rian karo nonton model. Anak boleh kon budal. Mbak sinten iki? Suarane Rene. Oh, Mbak Yulita. Ora Yulita. Ya siapa? Endulita. Endulita iki enak. Ya yo ilu kita. Mbak sinten? Elsa. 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 Pakaianmu. Siapa, Mas? Api. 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 Roh apa, Mas? Ora apa? Ora apa? Ora apa-apa nyenggol anune ra tak gawa kok. Ora apa-apa.